Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon, mugi tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya menapa dene kula wiwit ing titiwanci menika ngantos ing salajengipun. Ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Gusti Benowo, ingkang kinurmatan panjenenganipun Ki Haji Sukron Suwondo, ingkang kinurmatan panjenenganipun Nyi Rumiati Ajeng Mas, ingkang kinurmatan Ki Purbo Asmoro lan ugi Rama Widodo, sartanipun para sesepuh, para pinisepuh dalang wonten ing laladan Ngayogyakarta, Surakarta lan ugi Banyumas ingkang ditiwanci dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing Sanggar Dwija Laras Indonesia. Puji syukur semoga tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti. Dene ing titiwanci ri kalenggahan menika inggih ing dinten Minggu Wage malam Senin Kliwon Surya kalih 11 April 2026 ingkang anyarengi tanggal 23 Sawal tahun dal 1959 wuku landhep mangsa desta pintu sancaya. Panjenengan sedaya menapa dene kula menika tansah linubaran nugroho saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala satemah saged rawuh anggestreni wonten ing pagelaran dalu menika inggih Syawalan Rudal Joglo Mas Rukun Dalang Jogja Solo Banyumas. Titiwanci dalu menika mangke nggih badhe angaturaken kolaborasi 3 dasa dalang Joglo utawi Jogja Solo Banyumas kanthi pagelaran Ringgit Purwo lampahan ampak-ampak iranyo bumi anggitanipun Ki Sukron Suwondo. Murwakani lampahan gati ing dalu menika nggih sumangga sesarengan kula dherekaken sawetawis anyipta swasana menep sarta hening munjukaken donga wonten ngarsanipun Gusti ingkang karya loka ing pangajak amrih lampahing pagelaran ing dalu menika nggih saged lumampah kanthi widodo lir ing sambikala datan wonten alangan setunggal menapa rancak ing sedayanipun wiwit saking purwa madya ngantos wasana mangke. Dene kunjuking donga nggih badhe dipun pandhikani dening panjenenganipun Ki Haji Sukron Suwondo. Pramila saking menika kasuwun dumateng panjenenganipun Ki Haji Sukron Suwondo sawetawis jentar saking palenggahan kepareng amalipun kunjung ing donga semoga.